Enak yang dadani lawang. Raisa. Banter lirih. Ket aku ya. Lanjut ya. Lanjut. Niki tak kewe wektu nggo Pak Lurah jane. Ngopo? Boten Pak Lurah, panjenengan munggah wonten mriku mawon. Mengke transfer. Aku iki sinden napa jane? Lah piye to? Ora oleh kok ngono kuwi Kak. Tak dapuhi dhewe lambeku Pak Lurah, ora Pak Lurah. Ora oleh kok ngono kuwi. Lanjut ke Biung. Yo i. Jancane kowe nong lagatku sajak nukriyani mangkel aku mangkel kowe kencan karo wanita liya. Senggake Kak. Nyokek Mas yo nyokek yo. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku kowe tak SMS
oh. Aduh dandan kowe ora teko. Lanjut ya, Bang. Heeh. Iki tak kek wektune jare. Ngopo? Nggo Pak Camat. Wah, Pak Lurah terus kroyo-royo mriki lho. Ampun ngaten lho Pak Lurah. Lenggahke mawon ngunjuk teh Kang Prayoga. Menawi mengke kirang apa kopi kula betakne.